Assalamualaikum teman-teman. Saiki tak sepilne lek nandur lombok ki ning ning sak iki jawane. Sak ngerti sak ta bolo. Nah, iki tukul-tukul iki bolo. Iki. Alhamdulillah iki tukul. Nah. Tukul. Iki yo iki. Lah ning sak to. Iki padha tukul enek sing guling bolo. Iku ya tukulan apa ya? Tomat apa lombok ngono iki. Mau niki nandur lombok, tapi lombok kok kayake ndak tukul, sing tukul kok tomat iki. Nek iki lombok nah kan beda to, godhonge lombok karo godhong tomat. Nek godhong lombok ki ngene iki, tapi lek tomat ki ngene iki. Nah. Iya toh, tomat to iki. Iki sakrene lombok. Nah, iki yo lombok. Iki lombok yo. Iki mau niki tukul tapi dipangan opo iki pitik enakal. Iki sawi. Iki lombok neh bolo. Iki sebelah kono kae timunku kae ning kono kae. Ah, ketok toh. Oke. Is peteng mergo iki lek gawe video peteng. Kacange alhamdulillah ya wis dhuwur-dhuwur. Kae. Nih, perkacangan kae. Wis kacang gedang-gedang ngono iki. Iki di sebelah rumah bolo. Nandur ngene-ngene mbok menawa urip iki iso bakale tak bubut bolo, tak tandur ning nek kumacul kae wis tukul sesuk tak sepilne neh. Nah. Iki. Lucu bolo. Nah. Sak kena tak nandur iki. Kena tak nandur lombok muga-muga ya sok lemu. Ya wis ngene ae videone bolo. Sesuk kayak video nah. Assalamualaikum teman-teman bolo-boloku.